Tru, mbok orangane to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku. Aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gunag aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem status Den. Iya, tenan. Wah, asem iki. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Ih, kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho, kowe. Kok dugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah, tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe aku jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh gak? Yo. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong rek. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung, iya nganti. Gawe kaget.
lah kok Karang Kadempel dayoe ndridir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan, Gong, kasepuhan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu kuwi. Begawan Durna. Ate sengkune mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan ki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok bleguduk suaru gembol Sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Nun inggih sanget anggen kala muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petro tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petro. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring nang ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Yang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang Penemban, bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanono. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Heeh. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti ae lamur ta, Tru. Oh ya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodoke apa. Dinahi rantai. Nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene dungak angka loro, pramtaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya suwana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Guru Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe.
Yen kowe saguh, ayo mangkat. Ning yen kowe ora saguh, sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iki amben. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Ngomong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman Pandhawa iki nggo ngapa? Teng Pandhanang iki. Gus. Kowe iki go karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik. Iya. Ora ngawur ning. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah, aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Margi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup ngono wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sebetine ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh waton. Kowe gelem tedhak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku. Iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka.
bandel ora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pas rai. Wis tak semprot. Nandurna, lho iki Bakong. Heeh. Arep ngapa kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina. Niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna ya. Nuwun ngapunten niki lagi serius ampun dikistro omongan kula. Halo? Terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta saiki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani Mrembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong ora. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ah iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lah nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngerti ku meng sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong?
Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Bantu karo bapakmu ora mbilani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le bangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju. Kaya inspektur rasane. Darantasena. Apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to. Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngentut kemeng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garkaca jedul saka kawah niku mung kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane Ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarja. Nggih. Sampeyan nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Pak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedagan iki aku mung iso mbantu 150, Bab. Kok tekan dhuwit to iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Juga kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus Aku njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe. Wak ladenane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero lara e, Pak. Menjawab apa ya, Pak? yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati wis ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyuwun pamit ya. Ya sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak.
nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Rek, Apa? nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak, nyuwun pamit. Begawan Dana Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang saga ngenjarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Tru, mbok orangane to, Tru. Aku bantunen. Gong, Ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan, Asli asli. ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang, iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang, oh Dimas. Karo Abimanyu, ya nyu ya, inggih Kakang Mas. Asem iki do beda aku. Tak plotroke kathokku aja. Undur ngono. Mangkel aku tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono sonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem status Den. Iya tenan. Wah, asem iki. Iki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kali omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe, waduh. Kok tak pecah ndasmu lho, Kok ndugang barang Gemes aku, angseng tenan. kok jengkelit barang ora. Saking senengku, gak metu njaba gak. Sampeyan metu njaba metu ndero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe aku jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih, Den nggih. Iya. Kamu tuh gak? Yo. Ndara Bimanyu? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung, iya nganti rampung ya.